diajeni ngoten lho. Tegese ki diajeni panjenengan sebagai pimpinan. Diajeni iki regane pira ngono apa piye karepmu? Ya toh. Diajeni ku diwedeni Mas diwedeni. Diwedeni kok demit Mas Yoyo iki kudu disegani. Dadi ben isu ben ditutul pitik. Apa aku luwe? Piye kon Mana lho paling gak nyuwun sewu Mas Cahyo. Dangu mboten pinanggih lho. Enak lho. Ngapunten Kang Mas dangu mboten pinanggih ranggih sehat to? Inggih pangestunipun sehat walafiat. Katuran pinarak panjenengan kalih Mbak Kesi, Mas. Pinarak teng pundi? Teng Dong Banteng. Otlok aja maju-maju ngene. Lah kene. Nek kowe maju-maju Pak Joko kok ngisor mesti jane lusih ngene apa to mesti malah melu ngene kok. Aja banter-banter. Kowe iki ora sopan. Jenenge wong Jawa iya kudu ngerti jawane pan santun. Iki cedhak pondok pesantren. Ngabar alim ulama rawuh, bapa kiai. Lho, wayang minangka tatanan tuntunan lan tatanan ning kowe ra duwe tatanan lho. Nyapa? Lah kon ngene-ngene iki enek mbahyai kowe di aku dadi Nyapa? Mboten mbayai nyuwun sewu. Ngene iki termasuk gerakan ana salate Allahu Akbar lho. Lah Aku paham ora kok urung-urung kok disesuaikan dengan kondisi, Mbak. masa ya kabar ngene. Teko-teko nesu mbok paling gak ngucapne apa kanggo warga kene. Ya pamane nesu memper wong sampean lokke kaya apa mau Sondorek ayo darani bakul mari Mas. Sampeyan iki saestu lho. Jenengan merendahkan derajat wanita ngono kuwi. Sampeyan iki daraki tugu sing ning jero SMP Negeri 1 mau lho, Mbak. Iya ngeblek iki gundulmu kuwi. Ora ngerti ki melu dalan kondang ki Pak dosen. Ngerti? Aja sampe kleru ngomong iki nginebu dosen. Ora, Pak, aku ki dicuwuni tulung Bapak Lurah sampe bingung. Dosen iki ambune ra enak tibane. Kuwi ngono mang wis disuwuk Mbah Mirah, piye to? Mbah Mirah kuwi dongane mandi apa nek Pak Lurah piyayine grap ya awean jan ra umum. Mosok WA aku mendina WA aku Mbak Loso. Niki ki kula badhe nyiptakne lagu lho Mbak Loso kok niki Pak Cahyo niku kok tanglet niku kan beto ken tanglet napa nik notasi niku napa Mbak Loso. Sing rene Lurah sing sapa aku. Kula lusi aku kok Loso. Kok losone apa kleru le ngetik napa Aku kira-kira ku ya curiga lho Pak Lurah nyimpen jenengku malih Loso. Ora. Pak Lurah. Lah kira ku nyimpen bukesi kira-kira ya Mergo palira asun. Pak Lurah kuwi ngerti Piye? yen sampeyan ki putrane Pak Loso Ledeng dadi Mbak Lurah ini sudah terkenal piyayine masyarakat sederhana tapi luar biasa. Tidak banyak bicara, banyak bekerja. Ngoten lho nggih. Niki nggih rawuh Bapak Lurah sekecamatan Jetis rawuh. Kok muga-muga mengki bersih desa nimbali Mas Yoyo. Amin. Aja kata lumpen Mas. Mas sinten? Lutung kasarung. Lah apa iki jenenge? Mas, Pelawake nang ndi iki ya putih. lah iya. Rupa ketapali. Rupa kaya tap-tapan oli. Wis gundul. Wis gundul. Awake ireng. Rupane kaya katen bat. Beda nek kaya panjenengan. Dasare piyayine nggih ayu. Pak Lurah ken nimbali aku mergo ngerti aku sinden sing paling langsing sak Jawa Timur. langsing Padha ae. Bergita jarine Bergita kuwi sindene Mas Saso yang bodine ngene. Paling pira to bobote Bergita? Isih langsing sampeyan. Mi Hafifah sing pira bodine Kalah sampeyan. paling pira nggur 40. Lah aku iki lho. potonganmu kok celengan Semar kok langsing. Iki mbok ngaca. Mas, iki bintang tamu pilihan Mbak Lucy. Pak Lurah ya pirsa golekno bintang tamu sing slendro kae lho, sing bocahe gedhe dhuwur ya Mbak ya. Lho diomongi. Kandhane kok. Apa wong Katara ngerti kowe gedhe dhuwur? Sak botol Yakult lho kok gedhe dhuwur. Kowe badhe maringi napa ning kene Arep iki ya? aturi napa? Paringi apa? Nyasi apa? Nggih, nyaosi apa? Apa nembang? Gandrung karo aku mriki niku piyayine ketoprak purun. Loh, Terus lodrokan purun. Gajan. Tayupan purun, gajah-gajan reok purun. ketoprak sapa ra? Lho, kene iki bar ketoprake Pak Miun padakne. Gigi. Ketoprak kok. Gamelan kok ge piye kuwi? Ketoprak iringan apa, Mas? Slendro apa ngono kuwi. Tutuk trundak tak jleng ya. Rungokno sing. Tutuk trundak tak jleng ya.
Oh iya iya. Wong dosen nyewarahi didoni. Dosen itu kuliah. Oh iya. Kalah ya. ya. Tutuk tlung dak tak jlegong glung ya. Oh iya. Gong. Gong ya. Ayo tutuk. Piye? Iki semene manut karo kowe lho. Ngene iki jenenge dosen. Lho. Iringane yo kowe jalukane Asik piye? diterus tutuk tlung dak tak jleng tak neng. Malah remong. Iku gak ngremo ta, Mas? Mas jula-juli yo. Aku oprok kowe ora. Tuluk dak tak jleng neng dang dung dung dang. Oh iya. Lakone apa to pra iki? Lakone golek anu apa sing umum napa iki Mas? Sing umum apa? Ya paling Sembarang puron kene apa Sri Tanjung apa Sari Sri Tanjung. Tanjung. Lah, Tanjung, aku dadi apa, Mas? Jadi bapaknya napa Pak Sri Tanjung? Kursi apa ya kena to. Sik to. Kursi lho. Mosok luluran. Biung ban ya iso. Oh niki Anu, pas Sido Paksa. Sila Sila Dikrama kowe sing tukang som. Lho, sik to. Sri Tanjung. Iki yo sing Stopar ana solo ramune, Pak. Iki Sri Tanjung ana bojoku Ya, aku kok teko yo. Umi kok gumes karo Andi. Apa sajake pengen ngidoni to, Dek? Sri Tanjung. Aku sik, kowe kok tau nonton ketoprak keben po. Aku suka pengen metu. Aku berang-berang dino ora tau metu. Iki lah Sila Dikrama to, ratune to. Nggih. Ya engko sik iki ben karo bojone sik ora. Iki mulane ndelok ketoprak keben gone Agustusan iku kok. Ya. Turuk. Sri Tanjung garwaku aku sing teko wong ayu. Kula wong Tuk. Hop. Hop. Ora enek Sri Tanjung dikokop dodone. Sri Tanjung ki bojomu. Lah, Aku sing sungkem karo sampean. Bojo ya bebas to. Ki kok arep ngokop apa-apane ki los ya. Lah ya ra payu wong ketoprake gragas kaya Lah ngono. iki lho enek Mbah Yai lho. Tak Bojo tas aku kae to. ya aku sing sungkem karo garwane masuke butel kaya suket tekiri kae ya bojoku ya. Tak ulu. Ketoprak kok butel iki lho. Lah masa jujuk duwok tok didung-dung tas. Duwok tas. Alus kuwi Wibawa, Alus. Jatmika. Ah, gagah. Jatmiko napa Wibawa? Iya. Gagah. Nah, lah. Monggo Kang Mas Siko Bangsa. Sugeng rawuh monggo. Dangu mboten pinanggih kados pundi pawartosipun kula sampun kapang sanget kalian panjenengan Kang Mas. Ya Sri Tanjung kabarku apik ning iki ana wigati sing arep tak aturke karo kowe wong ayu. Wigati wonten menapa Kang Mas? Lagi wae marak suwane nggone Gustiku malah kapara aku pikantuk dawuh kudu ngupati tumbaling praja kanggo kawulaku wong ayu. Kados mekaten Kang Mas. Terus panjenengan badhe pamit kalih kawula, panjenengan badhe tindak ngoten? Sri Tanjung. Sliramu ning omah sing ati-ati kaporaku didongake muga-muga ora malangan apa-apa ya. Kados mekaten sejatosipun manah Tanjung ngawrat Kang Mas. Ananging kados pundi panjenengan badhe ngayahi jejiban? Yen kaya mangkono Monggo kawula dherekaken dhisik Sri Tanjung. Injih monggo Kang Mas. Budal ning Gunung Semeru. Gendeng kowe iki macak apa? Iki lho kaya maling apa ninja Sila motor. Dikrama iku ben ora konangan prajurit ngene macakane iki sarungan ben dianggep tukang rondo. Sila Hadikrama ki Ya ya wong kan arep pideksa bergendak ria. raja kok. Wes malu to. Maling.
Silah Adikrama iki berwibawa ora guyune ra ngono kuwi. Nek tenggene kawula niki kan mergo kedanan kali Sri Tanjung Pak ceritane niku. Apa enek sih to jaman biyen kok wis enek Celok Adikrama nggih kathok jin. Sri Tanjung. Iki sapa? Mban. Walah ban ya ampun suwe ra. Ayo, oleh wani sandinge ra pilih mulih putul ndasmu. Sri Tanjung. Kula wonten. Sengaja aku teko pas wanci bengi ngenteni bojomu lunga. Ayo manuta Sri Tanjung dadi bojo. Gusti kula aturi emut Gusti. Kowe durung-durung kok kon ngemut piye, Emot eling maksude. Oh, eling. Aku wis eling sadar aku wong ayu. Sredro. Apa, Beb? Aku ning kene. Oh, iki lho matane iki lho. Larase, Sredro. Rukun Islam. Lek gandrung iki sing pas cakepane. Kuwi kepeling kuwi. Jare cedak pondok. Oh, pondok yo sing gandrungan ono sing romantis ora. Aduh wong ayu apa piye ngono lho. Sabro, Sredro. Tutuan iki malah. Natian wujud mung peksi. Wong gandrung malah peksi. Bocah kok ayune kaya manuk dadi bojoku wong ayu. Lah manuk kok ireng kaya ngono kaya manuk gagak. Alah ke melayu mesti golek nggon sing sepi. Katuran emut Gusti. Aku wis eling. Manut cakar aku. Gusti. Ayo bawa. Aku nek petuk wong ayu rasaku ora kuat diajeng. Gusti. Manut yo diajeng. Katuran emut Gusti. Aku wis eling mergo aku suwi nggonku tresna karo sliramu. Gusti. Ketoprak gilani ngono to, Bek. Arep tak colong kowe. Pagawe taline pronto. Wis ora ndingi ora ae. Lambemu kuwi sing salah kok ya. Yo genderet sing minder to Pak kok aku. Nano. Yo, iki ora. Nah, lu. Hak gawe taline pronto. Menang, wis menang. Drum. Dis. Sabar. Agawe taline pronto. Kene lho, nindingi ngene iki, ngerti ra? Lagi iki mau nembang titikane kok drum lho ora. Antara wong kotlok Manut karo aku ya wong ayu. Sido paksa gendeng. Wis to, aku iki kurang elek? Gusti. Apa? Kalau aturi emut Gusti. Apa aku wong kurang kang sugih bondo, sugih bandu? Mboten. Nganti tak gawakne 3 hadiah kanggo kowe pilih salah siji. Ngerti? Mboten Gusti. Wis tak gawakne 3 tak kon milih salah siji. Apa? 1 Anies, 2 Prabowo, 3 Ganjar. Pilihan, Nduk. Kuwi calon presiden ya nyuk ora. Aku mari petugas KPPS, Pak. Kelingan lho. Ayo, manut karo aku. Gusti katuran emut Gusti. Apa Kula abdi ambuku kurang panjenengan wangi? Gusti mboten. Apa ambuku kurang wangi? Mboten ambune kaya batang. Modan. Bangga mbok wis ora. Kowe ku hit crok kok. Kok ndekno parfum kaya obat nyamuk matane. Wes ndak. Alus manis. Gak kowe. Nek iki kowe. Ndang tono. Aku isin gandrung keliru. Alus manis nyengsem maki. Ning akhirat iki batine Mbak Sandirono. Ayo Le. Gusti. Ayo. Kula atur emut Gusti sampun kados mekaten Gusti. Lali. Ayo Le. Kuwi mau dintekne sik kok ganti lali-lali lho. Saksene wong gandrung iki salah bebas. Rama Prabu, nyuwun pangestu Rama Prabu.
wis suwe nggon kula lono goleki ayo manut yo ayu Mboten. ayo to Mboten. wis to pertama pancen gak enak kuwi wis enak wis to dadi bojone raja kuwi enak kowe njaluk apa-apa tak turuti apa kepengin njaluk patine sing gender oke tak lakoni Njaluk patine panjenengan kemawon. lho nek aku ora iso mati Sebabe? KTP ku seumur hidup Sampun kula aturi kondur Gusti sampun. golek isi podang jenah manut jujur Mboten. Tanjung Mboten bocah Gusti. ayune ora apa-apa kowe mesti latihan to yo ora apa-apa latihan rambutmu ngemak ngembang bakung bathukmu nyelot cendani irungmu bangir sikilmu kan meletek-meletek ora kadang kowe sapa manut ya nah manut to ya Ebo bunga ing Waduh. iku aku ngerti kuwi gayamu kaya pitik to apa plek terus sing jago nututi ya to ora apa-apa terserah awakmu diajak cemen iki belum dadi bojoku ya nyanding Mboten Gusti. Mulih megak. Mulih megak. Larang jung. Aku lho ape salang sungkem karo mbahmu. Kowe nyapa to mbah kok ngembari gundul ben lucu to sampean. Kowe ditutupi malah. Bisa dadi tombo. Ditanjung. Kula wonten dawuh Gusti. Yen tok tak gawe kanthi cara halus kowe tetep nampik marang katresnanku apa kudu taruh do paripeksa ning papan kene Boten Gusti. Tresna kawula namung dumateng garwa kawula estu. Panjenengan menika minangka junjungan kawula. Kula turu emot Gusti. ora bisa sepet-sepet saune mentah dimpet-pet ora betah dina iki kowe kudu klakon dadi bojoku Sri Tanjung. Sopo neh iki? Macak polisi karnaval ya iki. Bapakmu sapa? Babin Kamtipmas, Pak. Militer mung semono dure kaya. Kok kaya bocah kaya kuali. Bunder. Bojoku! Tupe subluk. Wong wedok kelakuane ra becik kowe. Kang Masido. Kang Masilo. Kula wau dipun upret-upret kalih Sri Tanjung. Kula badhe dipun prawoso kula niki tasih Joko. Panjenengan kula nyuwun pengadilan, panjenengan percaya kalih kula mawon niki lambene lames Sri Tanjung. Ketek rupane tapi tumindake elek. Kok enek dagelan kocro kabeh iki dapukmu apa? Lho, sila ngomong. Sri Tanjung, kowe iki rak bojoku to? Inggih. Kok gampang membuka kembenmu karo wong lanang liya wae ora? Udah ngomong ora cetha iki ngomong. Ngomong kuwi lho opo ngono. Nesu-nesu cetha. Kang Masido paksa. Sri Tanjung. Sampun duka rumiyin, panjenengan lenggah rumiyin. Sapa wonge wong lanang sing ora nesu wis kelakon mrawasa karo Gustiku Silwadi Krama. Ra iya to? Iya to, aku ora mungkin tumindak macem-macem aku cah pondok. Ayo, ngaku kowe Sri Tanjung. Boten Kang Mas. Tanjung tresna niku, tresnane Tanjung namung dumateng panjenengan. Wonten ngalam donya boten enten priya. Kula tresnani kejawi panjenengan Kang Mas Sido paksa. Masukmu kok hakim roda emas aku. Ayo serius lho. Sri Tanjung. Piye wong ayu? Estu ta. Yen kowe nyata-nyata tresna karo aku, buktine apa?
Kang Mas Sida Paksa. Panjenengan estu mboten percados kalian Tresna Tanjung. Tanjung estu mboten tumindak sedheng kalian Gusti Sela Hadikrama. Alah lanis. Ananging bilih panjenengan mboten percados kalian kawula. Tanjung sagah panjenengan percaya Kang Mas. Ananging Tanjung kagungan bebana bilih Rah Tanjung mangke anggondo aros ateges Tanjung menika lepat Tanjung tumindak sedheng Kang Mas. Anang menawi Rah Tanjung anggondo aros. Nangis kowe ya. Ateges Tanjung boten lepat. Lambene malah Gila nih. lambene kok portal. Piye Sri Tanjung yen kaya ngono penjalukmu bakal tak pinangkani si Tanjung. Iya! Kleru, Pak. Kleru. Kowe ku yo nang kono kok, Mbah. Mbah iki kok Dia mlangke ning warung malah ning kono. Malah dipateni lho. Iki lho dipateni. Iki yen ngono. Aku sing pateni. iya! Mati Gus. Anu Pakang Patih, Piye? ning bojomu wis mati. Ayo enggal disariki ning kono. Iya, Ya, Cewek. Pilih wae yo. Loh, kuwi lakone kok piye kuwi? Waduh, kotlok. Be, bobote ra umum mek, Be. Jane nek abote ra sepiro. Awake bandule lho gedhe ra umum. Teruske. Mati, Nggih. Pak. Ceritane lagi tentang kesetiaan. Nggih. Akhire lak Sri Nggih. Tanjung ki gandane lak wangi, Wangi, tegese setya marang guru laki. Lah Nggih, kuwi ya leres, tepo Pak. tulodo sing apik. Leres. Saya ganti nembang Mbak Lucy. Nggih, nggih. Aja gugu karo dagelan lur remuk kowe. Niki wonten pamundutan, Pak. Heh. Mbak Lucy Oke, wonten niki mboten? wau napa nggih? Ah, nggih. Mbak Mirah mau. Apa nggih? Anu lagu Diwakili, kagem Mbak. Mbah Mirah, nggih. Saking grup karawitan Kartika Budaya Josari dumateng Mbak Lucy Brawan nyuwun lajengaken Karang Kates. Karang kates, Pak. Karang Kates niku lek mriki ala tayub. Oh, Nggih, nggih Oke. tayuban. kanca-kanca pun garap dereng karang atas niki. Nek mboten nggih dilajengaken bawane niki wau kan apa mang? Kodang kuning. Kodang kuning. Kodang kuning mawon. Nggih. Wah, Monggo dipun lajengaken kodang kuning Nggih. dening Mbak Lucy Brahman. Coba niki kaya. spesial kagem Nggih. kanca-kanca kru karawitan. Nggih. Ugi kula aturaken dumateng Mas Widu sang guru sejati. Oh nggih. Nggih. Kula Nggih, aturaken sampun membina dumateng kados ngoten. generasi anak, Mas dalang Widu. anak, karawitan anak, Oh, sinden nggih. anak Ponorogo. Nggih, luar Nggih. biasa. Teng mriki karawitane nggih maju. Nggih. Sinden anak nggih juga pernah juara. Wah, Nggih. sakderenge Mbah Mirah matur sembah nuwun mugi kalimpahan rezeki ingkang kuwatah barokah, Bapak Nggih. Lurah Mbah saha Mirah. kanca-kanca perangkat sedaya mawon. Nggih, Nggih. panitia matur sembah nuwun. Monggo. Monggo kodang kuning, Cok. Yo Mas Nopal. Dados. Esuk awan ning omah wis ora krasan lemas. Kaluyuran goleki sing tak sayang. Mabang mitragatku ngiteri ora krasa esuk awan nganti wengi. Mana jenengan kelihatan jajang.
terima kasih. Nggih dilajengaken. Nggih. Sasampunipun Mbak Lucy menika lak bintang dari Ponorogo, ada generasi yang menyusul ketenaran Mbak Lucy, ugi bocah ka Ponorogo. Sing nalika semanten kula temu nalika nyumbang bawa podang kuning wonten laladan Desa Winong. Nggih, Pak, Winong nggih. Lapangan Desa Winong nalika wayangan kula Umi Afifah. Neng Winong biyen. Biyen langganan wayangan ning saiki belas nyapo lho. Dereng paling Mas. Dereng nggih. Nggih. Ya, genduk Umi Afifah coba kaya apa jumenenga ya. Bar Mbak Lucy terus Umi Hafifah. Riyen kula temu niki tasih SMP kelas 2. Sakniki pun kelas pinten? Sakniki pun semester pira, Nduk? Semester gangsal, Pak. Oh, semester 5 wisan iki. Mono gedene. Lah nggih ngene iki lho nggih bangga sih dados bapake nggih Mas Oh, Yoyo. nggih. Paling gak iki duwe anak ngene iki lho Mas TB. Ora kaya anake TB lho niki Mas. Pripun? Anake TB kelas 2 mawon SMP niki lho pun meteng kok. Astagfirullah. Nek tawapuk ya aja fitnah e. Lho, Ngenyek, ampun petados Mas. tenan pola. Kelas loro SMP kok meteng ngawur. Lah kelas pira? Lho, Saiki nglairke Pak Mulan. Malah. Nglairke. oh, selamat malam Wilujeng Dalu, Mbak Umi. Wilujeng dalu Mas Lendro. Lho, iki lho Mas. Niki asli Ponorogo Pak. Nggih, niku Wah, Ponorogo Ponorogo. Pulung. Nggih. Bintangnya akeh kabeh. Betul lho, Mas. Luar biasa. Nyuwun sewu tasik semeter pinten? Semester. Semester pinten? Semester gangsal. Oh, semester 5 ning ndi Nduk kuliah Nduk? Ten isi. Isi. Oh, ya padha karo Om. Napa nggih? Lah, Om Om biyen ndi? taun ning gone Undip 3 taun. Lah iya. Terus 2 taun ning UGM. UGM. Terus wingi 3 dina ning UGD. Nggih UGD iki apa to? Universitas Gangguan Dana. Oh, kekurangan anggaran. Nggih. Mbak Umi nyun sewu yuswa umur pinten? Kula tasih 15. Oh. 15. Ora ketok lho Mas. Piye? Kaya 14 di awakmu Nduk. Ya kok cilik men to, Be? Mboten kula 20. Oh 20 ya. Nggih. Nah, sepenting derek Pak Yoyo terus ya. Sing Nggih. pinter ben nulat kali Bu Kesi. Bu Kesi. Amin, Ah. pangestu. Kowe nek wis pinter paling gak kuwi Nang golek grup anyar. kowe nuturi kok ya ora becik ya. Aja golek grup, gawe Ora. grup anyar kok golek grup Ayo. anyar ora. Wong matengi teng mriki kok mesti nggih derek Pak. Badhe ngaturi napa kagem warga Josari, Mbak Umi? Genti pelok, Nduk, ganti rasa coba kaya apa. Nggih. Nemo luro lah. Kowe kok ya iso ae to, Be? Ya aku pelatih kerawitan. Nemo luro jijiro. Ayo. Badine Mbak Sandirana mendhi kocluk. Anu nyidro asmara, Nduk, coba kaya apa. Nggih. Dibawani Pangkur. Nah, karyane Mbah Sukron Suwanda. Katur dumateng sedaya para ingkang kepareng mirsani wonten ing lapangan Josari. Ya. Ya, Nduk. Medhek seri angkleng darma ana crita tingkae kula Piye, Be? Ah, tenan wis. Degane kelambil ijo, Be. Ya wis bejane sing duwe bojo. Pring kuning mangklung ning kali, sapa wonge sing ora pengen ngetok, Be? Mencir kuning merak ati sapa wonge sing ora pengen nyipok. Melok. Nyipok Pak cuwe Pak pisan katut sak untune Pak. Monggo Cahayu. Aku tak kene dulu. Tak dampingane ben tak. Engkang samya cumburayu jenenge ulat tampar
Niki bawa ingkang ngripta sinten, Mas? Ingkang ngripta Rama Haji Sukron Suwanda. Oh, Pak Haji Sukron Suwanda nggih. Nggih, sak langgamipun nika Wah, Mbah Sukron. hebat lagune Mbah Sukron ini luar biasa. Kula sing ngantos sakniki sing gumun namung setunggal, Mas. Apa? Langgam Sri Huning niku kan ingkang ngripta kan ingkang Rama. Leres. Niku ingkang leres niku Sira Lawe napa Sura Lawe, Mas? Soale niki ketoprak Pati kalih ketoprak Rembang niku geger, Mas. Perkara apa, Mas? Sura Lawe karo Sira Lawe rebutan bener dipisah kali Sunan Kudus. Kowe kok iso teko kono nyapa Sunan Kudus lho teko. Niku napa, Mas? Sura Lawe napa? Sira Lawe. Oh, Sira Lawe nggih. Nggih, Sira Lawe. Oh. Nggih. Pancen tembang-tembang Jawa iki penak lho, Mas. Nggih. Itu sing nduk. wani gunja garwane sang maha wiku anangge kinaga Sasile nyinaga kini Langane sinden langane Instrumen, Mas. Ya.
Mas Lindro. Pripun? Menika waranggana domestik saking Ponorogo. Ponorogo nyatanipun hijrah wonten ing Solo. Nggih. Nyatanipun swantenipun saya ndadi, swantene saya sae. Wah, Ponorogo punya artis, bibit artis terbaru, Mas. Nggih, Sinten, ngerti. Mas, kini iso digulawentah terus. Insya Allah besok yang menjadi bintangnya dari Ponorogo iki ora mokal Mbak Umi Afifah. Amin. Nek nyuwun sewu niku lagunipun nembe pirang pisan niki lho. Napa? Niki naminipun lagu Ula Tampar. Nah, nalika disuwunaken wonten ing Solo dipun pirsani dipun simak kalih Pak Dianom Surata, Nggih. dipun tambahi judul nyaminipun Nyidra Asmara. Oh,